sapa lan kowe kabeh iku sapa? Aku ibumu Dewi Laraswati kula. Aku iki sapa? Kowe Bantung. Aku Bantung. Iya. Kae sapa semenggah ana nguri? Aku klebu eyangmu. Ya wong tuane ibumu. Aku Prabu Angling Driya. Prabu Angling Driya. Iya. Sing ana mburi kuwi iki sapa? Kula klebet Mbah Desa nggih. Mbah Desa. Menawi kaprahipun wonten ing desan kula Mbah Giyo. Mbah Giyo. Nggih. Tambak Boyo Giyo Kodesan. Iya. Ibu. Menapa kula? Wah, iki ana ibu, ana eyang. Terus bapakku ana ngendi? Mengko dhisik ya Bandung. Bapakmu ki ya aku iki. Aku aja goroh wong tuwa goroh iki. Kowe wong tuwa aja ngajari goroh karo putumu. Glitho sisan. Wis. Aku ki mbahmu kok glitho iki. Tutukno ndi? Kados pundi menika Rama? Wis ngene. Yen arep takon karo wong tuamu dina iki lagi perang. Ana ing Rananggana, kapal ates negara pengking dalawit goleki bapakku. Mandek dhisik Gus. Kowe sapa? Aku Raden Bandung. Kowe sapa? Aku Bandawasa. Wah, wangune anak wong sugih. Mandek kok dhisik. Iya. Ini wong iki ngendheke lakuku. Oh, kowe durung ngerti yen ta kowe iki begal sing mapan ana ning Tawong Maja saka ngene. Aku iki rajane begal, ngerti? Wah, arep kuwi. Katone kuwi anak wong sugih. Ayo. Bondo apa nyawa? Tegese piye? Kowe milih bondo kuwi nyawa. Nek milih nyawa kowe slamet. Dandamu mbok mrene, tapi tak bodi kowe bakal teko mati. Maju.
aku ya mau teko semingit dawa cendak ing umurku bantu aku umur kasindan jati jenengku Bandawa Sanggunen aku bakal sajiwa marang kowe bisa wuwuh kekuatanmu bantu Bandawa iya kaya dewa ndarat sapa aku Raden Damarmaya yen ngono pancen iki sing tak goleki kowe sapa Ratu Prambanan kaping pindho aku Prabu Boko kowe mungsuh bebuyutaning wong Prambanan ayo manut tok tugel gulung semboto ke bakal maca utang panggane Damarmaya nang lu dhisik langkang lo punapaning Damarmaya wah lah kelakon pekajak kowe sapa aku Raden Damarmaya Raden Damarmaya kowe sapa aku Batu Bandawasa yen to ngono kowe wong tuaku sing mukir jiwaragaku aku goleki kowe Rama aja ngaku aku sudarmu aku ora duwe putra kaya kowe wah ibuku Larasati mbahku Angling Driya aturi yen to wong tuaku mapan tapal wates lagi ngayahi perang kekasih Raden Damarmaya yen ngono kowe wong tuaku hasaku katur mengko dhisik iya kowe tak aku atmajaku kowe tak aku putraku nang luwih dhisik yen to kowe bisa mateni Prabu Boko tak aku putra kowe bantu bah ya aku njaluk restu
Aku Raden Bantu Bandawa kowe sapa? Narendra Prambanan Prabu Boko aranku. Kowe Prabu Boko. Iya. Yen to mengkono kuwi mungsuh wong tuaku. Lho, wong tuaku sapa? Raden Damarmaya. Wah, sing cendenge dhewe parek. Yen to melak lokit dosamu, majukan saremuk ikamu.
men Prabu Bapa den dengkeng Ilana Basana tuwek dusun dengkeng sepung sepaken madyaning padas curi nenggih Prabu Bapa Ilana Dasanama dadya tlaga piniat Prabu Bapa ndak sebetake gunung malah sigar dadi loro. Oke. Gunung iki sigar dadi loro. Iya. Putih-putih iki kok kaya kapil Prabu Bapa. Oh, dadi gunung kapur. Iya. Jagat nek serono gunung tak jenenge Gunung Pegat. Oh, ngeten nggih. Mula sing ati-ati yen tono nganten anyar sadurunge pasar. Aja liwat Gunung Pegat. Oh, nggih. Nek upamane jajakan pamane. Pacaran. Kula niki marake wirawiri. Semoga koyen kuwi duwe gandengan aja nganti liwat Gunung Pegat. Oh nggih, mboten maneh. Ora itu. Oh nggih, iki kula kandhane Bakul. Bakul itu kandhane kaya mung biang biung mawon. Iya kandhane lho. Aku ngerti gareng ambakku tuwek ya ngono padha wae. Oh nggih, iki kandhane. Tak terusnya lebu ke datang. Kamu bujroning kedaton prambanan iki sapa? Aku Raden Bandung Bandawa sapa kowe Bandung ya. Ana wong ayu kaya ini. Kaya widodari tumurun. Kowe jenengmu sapa? Aku Loro Jonggrang. Ah, iki to sing jenenge Jonggrang. Sing kondang ayu kagilo-gilo. Prambanan sepeda tegese dadi putri boyongan. Nanging aja kuwatir, Loro Jonggrang, nadyan to putri boyongan kuwi tetep dadi bojone Bandung.